Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi illa yaumiddin, amma ba'du. Untuk dumateng para sesepuh bini sepuh, abdi sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu jamaah Masjid Al-Jami'ah ingkang sami-sami ngajeng-ngajeng kelas asihipun Gusti Allah. Semoga kita tansah puji dan syukur dumateng ngersa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala kanthi kenikmatan ingkang arupi tetepipun iman, tetepipun Islam, mantepipun keyakinan kula lan panjenengan sami tansah taat mituhu dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Punika nikmat ingkang luar biasa dan istimewa. Selawat ugi salam ugi tansah katur kunjuk dumateng ngersa dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan sami tansah ajeng-ajeng sapaatanipun bimbing wonten hari aku. Hadirin jamaah rahimana wa rahimakumullah. Kun toliban li istiqomah wala takun toliban lil karomah. Jadi kun ono sapa sira ana iku toliban wong kang gelem padha golek. Golek apa? Lil istiqomati maring istiqomah. Panjenengan sami ngaos dinten hari malam Kamis punika istiqomah punika pripun anjir. Terus menerus panjenengan lampahi la punika termasuk ibadah ingkang sae. Wala takun toliban lil karomah, wala takun lan aja ana sapa sira, aja ana iku toliban wong kang golek karomah ing kamulyan. Anggere jenengan sami kok tekun istiqomah nglakoni kesaenan, boten sak pados kemulyan, boten sak pengen aneh-aneh, mesti kalian Gusti Allah bakal dimulyakake. Leres apa leres? Leres apa sae? Sae. Mula sing penting jenengan iku ibadahe napa anjeng alias istiqomah. Ra ngoten to? Lah, mula kula lan panjenengan sami pripun? Nak iso ki wong kan yo dadi napa segoro. Ora iso dadi segoro yo dadi kali nglakoni kesaenan maksud iki. Nglakoni kesaenan niku nglampahi kesaenan niku nak saged kula lan panjenengan yo dadi segoro. Wong dadi segoro kok duwe apa wae iki ditokke, digunake nyah-nyoh ngangge perjuanganipun agamanipun Gusti Allah. Ora iso dadi segara, ora iso dadi lautan, ya dadi bengawan. Alhamdulillah kan ngoten to.
Ora iso dadi Bengawan, kepepete yo dadi kali. Manfaati dadi kula lan panjenengan iki ngibadahe manfaati mengalir kaya kali. Kuwi jenenge napa? Sedekah jariyah, sedekah. Mula nak cara ayatipun Gusti Allah kan wajahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Wajahidu nak zamane Rasulullah menika pripun berjuang nganggo pedang, perang lawan wong kafir, piye carane men Islam jaya. Lah nek sakniki kula lan panjenengan sampun merdeka, sampun nopo. Nggih to? Mboten wayah perang nganggo pedang. Ning pripun? Wajah itu belanono. Wajah itu belanono agama niki belanono wong Indonesia wis merdeka tahun 45 kok. Kan ngoten to. Lah tinggal kula lan panjenengan sami ngisi kemerdekaan punika pripun caranipun kan ngoten to. Mula nak basa Al-Qur'ane wa mimma razaqnahum yunfiquna wa mimma lan iku setengah saking rezeki yunfiquna padha tokno padha nafakono. Al-Baqarah punika yunfiquna padha nafakono. Bilanono agamamu iki sesuai kemampuane panjenengan sami. Mampune 1 juta bilanono agamamu 1 juta wong tingkatan Bengawan. Ana to Bapak. Wong tingkatane Bengawan bodhone pirang-pirang lho. Luwih jane tingkatno sedekahmu jariyahmu nganggo apa? Wong tingkatane tingkatan dewa, tingkatane iki tingkatan laut kok. Mendel wong sapine sampeyan pirang-pirang. Nggih to, panane sampeyan yo kathah dadi segoro, dadi lautan. Gede ganjarane. Lah, mula kami marzakna yunfiquna. Lah, setengah rezeki itu lho sing panjenengan sami gadhahi padha yunfiquna, padha nafakono, padha sedekah kanggo memperkuat jalane memperjuangke agamane Gusti Allah. Ra ngoten to? Cocok apa cocok? Lah ngoten punika. Mula ibaratnya tiyang punika ora iso dadi kali sedekahe ngamal kesaenane yo dadi apa sumberan dadi belik. Lumayan belik-belik iso dimanfaatke duit tunai. Oh ala romang iki sedekahe yo basane 10.000 yo ibaratnya kados belik. Lumayan. Ora iso dadi belik yo ibarate dados napa sing penting enten netese. Kepepet enek kegiatan aku tak. Jadi netes-netese kemampuan iki yo istilahnya nganggo tenaga, nganggo pikiran. Yo alhamdulillah. Kepepet tenan kok boten mampu. Akhirnya napa yo ngembes lumayan. Ra kok Bapak. Ngembes lumayan. Nang pojok-pojokan bepipis mirengke pengajian sing penting boten maidu, sing penting tasane puyuh, sing apre saene lagi padha karo merembes lumayan wa alhamdulillah. Hadirin jamaah rahimana wa rahimakumullah, kula penting. Mula jamane baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajah itu berjuang dan saniki napa? Wajah itu korbano, belanono agamane Gusti Allah iki, belanono agamane Gusti Allah, belanono bangsa Indonesia iki. Karena apa? Sebentar lagi badhe memperingati kemerdekaan 17 Agustus. Mula dibelani negarane, dibelani agamane kangge napa? Kangge inggih punika li iklahi kalimatillah men
gendera iki men makin napa makin tinggi, makin terbang, makin beredar, apa makin apa nang dhuwur. Mula panjenengan sami punika angger wani mbelani agamane Gusti Allah, wani mbelani napa mawon kangge ketaatan Gusti Allah secara langsung. Napa kemawon punika lho, pripun carane kangge napa? Kangge memper apa ya? Napa kemawon punika kangge mbelani ya terserah jenengan. Mampune ngangge bondo bilanono bondomu, ngangge kangge keperluane agamane Gusti Allah. Ora iso dadi sumberan yo dadi belik. Ora dadi belik lumayan netes-netes. Kemampuane sedekah 2000 yo tokno 2000 kok. Belik yo apa? Netes yo. Kemampuane 10.000 yo sedekahno kangge agamane Gusti Allah iki 10.000. Kemampuannya 1 juta lah sumberan ya. Jos, ngoten punika. Mula ayat bajahilu bi amwalihi punika penting karena menapa? Bondo punika baru bi anfusihim. Lah nek bondone kuat baru tugasnya anfusihim, tugasnya bahasane ustaz, bahasane kiai, bahasane ulang-ulang ngaji lagi nganggo anfusihim. Gambarannya Pak Piji ulang pengajian, pengausan, nah punika mengangge napa? Ngangge anfusihi. Lah panjenengan sami ngangge diambalihi, ngangge bondo-bondone ge memperkuat, ge perjuang, ge pengorbanan kangge tegakipun agamanipun Gusti Allah. Ayatipun pripun? Wajahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, ing dalem dalane Gusti Allah. Ngoten. Mula kalimahe ngoten kun taliban lil istiqomah wala takun taliban lil karomah. Kun ana sapa sira ana iku taliban wong kang seneng golek pripun lil istiqomah maring apa wae sing dadekake ngibadahe ajeng. Jenengan ngaos dinten Kamis punika Yugeni punika termasuk istiqomah ajeng. Jenengan barisa mlampah ngaos alif bata sak senajana jenengan maose boten pati napa ning pengaosane termasuk istiqomah punika luar biasa. Jenengan pengaosan napa kemawon malam Rebo derek melih punika termasuk anjet utawi istiqomah. Jenengan kegiatan rutin wonten masjid punika senajan nang pojokan karo ngantuk. Nggih to. Senajan jenengan pojokan iki ketok-ketoke turu, mboten napa-napa. Sing penting napa? Istiqomah. Wala takun taliban lil karomah. Wala takun lan aja ana sapa sira aja ana iku taliban wong kang golek lil karomah maring kamulyan. Jenengan ambil istiqomah taat marang dalane Gusti Allah, jelas dan pasti mesti Gusti Allah iki bakal paringi napa? Kelebihan karomah kamulyan. Boten namung mulya wonten donya, bahkan mulya nang donya sampun menikmati benjing jaminanipun wonten akhirat inggih punika mulya dipun sandingaken kalian Gusti Allah, dipun lebetaken wonten surganipun Gusti Allah. Rangoten to? Wonten. Kula lewat pengaosan punika sumangga kula lan panjenengan sami pripun caranipun napa kemawon punika kangge bilani agamanipun Gusti Allah. Mamune bodho digunakake bandane kangge bilani agamanipun Gusti Allah. Mampune panjenengan ngangge ilmu dipun kangge bilani memperjuangake agamanipun Gusti Allah.
kersanipun apa? Kersanipun ahli-ahli khususipun wonten masjid punika, khususipun wonten desa Balirayat Semamoro Dukuh punika isinipun tiang-tiang ingkang ahli taat dumateng Gusti Allah. Sedaya kecepatan nyuwun pangapunten, semoga kula lan panjenengan sami pengaosan rutinan punika tansah dipun istiqomahaken, tansah dipun damel ajeng. Sinaosa ingkang lampah boten sepintena, sing penting kula lan panjenengan sami berusaha pripun caranipun istiqomah. Kun toliban lil istiqomah wala takun toliban lil karomah. Sedaya kelepatan nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.